Cek. Cek lauk. Hah. Sugeng dalu Mas Dodo. Sugeng dalu macange Mbak Limbuk. Wah, malam hari ini Mas Ardi, pripun Mas? alhamdulillah sehat. Dangu mboten panggih jenengan lho. Setahun lho Mas. Ya setahun nggih. Panggih kok saged borongan kados ngeten nggih. Borongan wayang saudane lho nggih. Iki asine nyuwun sewu dalu niki asine iki wong kademen tok niki. Kula dugi mriki lah kok malah tures. Ngoten nggih. Mongko kula pun nyuwun wis donga teng ajeng mriku. Anu Mas Dodo. Pripun? Udan iki kena ditulak. Mendung ki mendung teko etan kuwi gampang. Allahumma tulak tanggul ana mendung teko etan tak tulak baling etan, ana mendung teko kidul tak tulak baling idul, ngulon tak tulak. Kuwi kabeh so sumilak. Sing angel ki lek nerangne udan sing teko dhuwur. Walah niku sedaya nggih ngoten kok. Lah nggih. Kalau udan kon dhuwur nggih kabeh mboten saged kok iso. Niku nyuwun sewu. Jawah niku mboten saged disuwun, mboten saged ditolak. Kedah disyukuru dinikmati. Minangka menika saking ngarsaning Gusti. Nggih ta Mas nggih? Luar biasa. Dalu niki Tugurjo nggih. Tugurjo istimewa. Matur sembah nuwun kagem perangkat saha pemerintah desa Tugurjo. Matur nuwun nembe dugi mawon kula pun dijemput lho Pak. Dijemput teng mriku lho. Wah, pas teko kene kok yo pas beres ra kaprah. Nggih, gawe payung, payung kula dipayungi wis kaya nganten anyar kula. Dipayungi nggih seneng niku. Bombong manah kula langsung disalap transit teng mriku. Wah, pasugatane Banyumili. Banyumili pancene wong kene iki masakane luar biasa. Luar biasa. Sing jos iki setunggal Mas. Kenapa Mas? Kopine. Kopine pripun? Kopine Tugurjo ki jan pahit ra kaprah. Kuwi njagani lek sampean aja ngantek kencing manis. Nggih. Pahit iki kanggo kesehatan. Kesehatan. Saestu. Remen kula. Alhamdulillah. Niki wae enten sing pengen nolak udan. Kula dikengken nolak udan. Nggih, mboten napa-napa, kula tolake ya. Nggih. Terus pokoke sampean siapne nyuwun sewu tahu, lombok kalih anu uyah. Uyah terus. Langsung kula ulet terus tak pangan. Lah niku wau. Terus pun terang nggih. Mboten panggah mboten terang. Karep kula. Ayo bocah-bocah sindan-sindan, ayo katoke dumbul ning kabeh ning dhuwure pian, ning dhuwure terop. Katok niku ora udan. Takon katoke biasane lek enek wong ewuh niku lek katok dunggahne ning dhuwur gethek kan terang. Dilalah sindenku ora enek sing katokan, Mas. Lho. Nggih ta, Mas? Mboten enten sing katokan. Mboten enten. Waduh, ndane seriwing iki. Kowe omong to, Mas, kok klengak-klengok tok lho piye to? Omong no, kancane omong. Ben gantine gak kademen lho. Gak omong aku. Lah nyapa te gak omong? Gelo. Lah nyapa kok gelo lho. Wong teko rene pisan kok gelo lho. Ora ke awal aku dilokne karo panitia. Dilokne piye? Lho, dagelan nggowo udan ngono iki. Wong aku ora nggo apa-apa lho. Kok jere nggowo udan. Udan iki dekorasi alam. Sing ngerti ya sapa? Wong kono-kono ya ora udan. Oh, berarti udan iki dekorasi alam. Ya iya lho. Berarti enek sing awake dhewe iki karek nampa. Heeh. Wis ora usah ngersula. Kalek dinikmati mawon disyukuri. Malah penak ngene iki lho. Ya penake piye? Wis ngene iki ngibur awake dhewe. Sak kanca. Kalih Pak Lurah, Bapak TNI. Nggih, Pak TNI tepuk tangan Tugurjo matur nuwun. Pak Lurah, Bapak Semangit. Semangit piye to? Bapak Supanget kok semangit piye to? Ono Bapak Supanget. Lho kowe ngomong Sumangit kok. Nggih, Supangat. Ngomongmu Sumangit. Matur nuwun. Ngerti piyayine Pak Supangat. Alah, pun apal kula. Sing di nika, wilujeng dalu Pak lho. Wis awake dhewe wis ngene lho to. Iya. Biyen awake dhewe main nang Binangun ditenggani. Ditenggani Pak Supangat. Nggih, Pak Kades. Mboten trima kok saking Tugurjo tok. Nggih. Malang hadir. Pak Dodi kali Pak Jumari nggih hadir. Pak Dodi kuwi bos karawitan nggih. Malang nggih. Endi to Pak Supangat ingkang pundi to? Nika. Endi cirine piye? Ciri-cirine piye? Alah wonge putih gede. Pak Supangat piyayine putih, gede dhuwur, nganggo peci. Nggih. Koyoke kok ora ana sing putih gede dhuwur to, Mas? Eneke yo ireng ngono ae kok. Ngelokne wong lho senengane. Apa eneke? Malah wong ireng ki wong sehat, Mas. Sehat piye kok? Wong lho piye to? Ya Mas ya, ya Mas Ardi. Ora apik putih kok. Wong ireng ki malah wong sehat ta omongi. Saiki lho takoki to wong wedok-wedok. Kowe kena lara apa to, Mas? Lara kuning. Kuwi wong kuning-kuning lho kena lara. Nek wong ireng ora tau sing jenenge kena lara ta omongi. Ora lara kae wis wireng pol kok.
Lara apa meneh? Ireng pol. Berarti wong ireng ki sehat-sehat. Ora iso ya apik putih kok ya. Ya apik ireng kok so. Cina kae putih pinter-pinter lho to, cerdas-cerdas kae. Laptop ya kok Cina, HP yo akeh kok Cina, pinter-pinter. Omong Ireng apa pinter apa? Lho saiki tak ya bab kepinteran to Mas. Ayo. Saiki bab umum ae. Ya apa? Umum lho, ratan lho. Aspal ki rupane piye? Ireng. Ireng, enek aspal rupane putih kuning ngono. Kadang ketimpul ini enek. Sing dinggo tetep kok ireng Mas. Aspal digawe kuning delok kon dhuwur kok ndlondeng ngono kok. Kaya kowe nak keadaan udan ngene iki. Nah, Tak takoki to. piye? Udan-udan iki paling penak mek apa? Nah, alah. Aku wis ngerti jurusanmu apa ning ndi aku ngerti. Ora. Lah. Saru lho. Alah mesti kowe udan-udan mau apa penake? Mesti ape rono to kowe? Ora kok. Alah iya ape mrono to. Pikiranmu lho. Lah terus mlebu omah terus gitu. Yo opo? Inggih ta Mas yo. Rata-rata mesti ape rono kowe pikiran. Lek didelok wajahe ketoke wajah mesum. Alah wajah mesum, wajah sumuk niki. Sumuk, nggih. Sumuk wajahmu kuwi. Astagfirullahaladzim. Piye lam nyebut? Lah kowe krungu piye? Astagfirullahaladzim ngono tok. Iya, Astagfirullahaladzim kok. Lah iya. Semen-semen ngono tok ya. Padune ora ngerti kok. Yo ngerti to. Udan-udan enake apa? Lah mesti ngono kuwi kok. Apa aneh udan ya penake ne. Ora. Takono sing wis duwe bojo-bojo kuwi to. Alah, pikiranmu aja teko kono to. Takono Mas Ardi, ya Mas Ardi. Nggih. Udan-udan penake apa? Penake. Mesti karo bojone to. Nggih. Halah yo, ayo. Aku gak mikir teko kono. Lah pikiranmu ketok. Ora. Lah terus udan-udan penake mau apa? Iyup. Apa? Iyup. Iya to lagi. Pikiranku lho ora tekan kono. Udan yo ngiyup to to. Loh, udan masa ngiyup penak. Lah piye to kowe iki? Gak penak karo ngono-ngono kuwi to. Ah ya ora, aku ora tekan kono. Alah pastine yo rono rek. Maune ya. Dere donga ya Mas ya. Mas Dodo, Mas Komet Sugeng Rawuh. Nggih. Dalu iki kajate Menteri Desa Sedekah Nggih. Bumi. Aku pengen ngerti penjabaran jarene dagelan pinter teko Bojonegoro iki. Tolonglah diberikan napa lah pesan-pesan utawa kata-kata hari ini bersih desa ki maknane Bersih piye? desa. Nah, Bersih desa. Ayo jelasno to. Ngeten Mas Ardi. Nggih. Kenging napa tiyang Jawi kawit biyen kok ngawontenaken bersih desa. Nah, bersih Bila menapa menika wujud syukuripun Mas. nggih. Wujud syukuripun marang alamipun diparingi alam sing subur, alam sing kepenak. Nggih menika diparingi tetanem utawa tetandur ingkang subur niku disyukuri. Mula awake dhewe imbal balike napa sebagai menungsa. Nggih. Ya iki mau disyukuri diparingi sedekah bumi ngoten niku. Oh. Ugi wonten sing ngarani bersih desa. Bersih desa. Bersih desa niku ngresiki jiwa lan laragane bilih punapa dadosa wong sing minulya, wong sing becik, wong sing iso migunani tumrap nusa lan bangsanipun. Nggih. Ngoten to nggih? Nggih, nggih. Sing baku napa to Mas? Nggih. Pokoke teng desa niku nek rukun gotong royong apik insyaallah desa iku bakal maju. Maju. Nggih napa mboten? Nggih, nggih leres. Nek congkrah desa ora iso maju. Ora iso maju. Kados Tugurejo niki insyaallah gotong royong sae niki. Nggih, nggih. Kompak. Mulane desa Tugurejo niki bakal maju. Maju. Nggih napa mboten? Nggih leres. Tiang Jawa kudu njawani. Nah. Wong Jawa ki mandi-mandi. Betul katamu kedak bandul bojomu. Jero mbok gendak. Nyapa gedak-gedek iki nyapa? Ngono lho to. Aku nyawang kowe kok aneh dino iki. Ya apa to? Kok mblucuk ngono mesti. Kok gak bisa? Kowe bar potong ya. Gak ono. Eh? Ora kok teko Kok ora ndure brengos ngono. Lah iya biasanya diparingi brengos ya Mas. Lah nggih biasane ora ketang muntil ngono Lah iya brengosmu ning ndi? Tahu tak brengosi bojoku cemburu. Lho nyapa kok cemburu? Aku tak brengosa kan ketok ganteng to aku. Aluh. Anu kegantengan lah. Kegantengan sing nyawang sapa kok kegantengan kok so. Awake dhewe ngaturke sembah nuwun nggih. dumateng pemerintahan desa Tugurejo ya Mas. Nggih. Sama Khususnya Pak Supangat. Pak Kades, Pak Supangat sembah nuwun lho Pak. Dalu niki nek mboten jenengan timbali merongos kula mboten enten tanggapan. Tak sampean. Lah kowe Aku yo no. wong padha ae wong sak Ya wis grup lho kok so. grup kok. Ugi wau ibu-ibu PKK matur nuwun Ibu. Masawa pasugatane matur nuwun jajan pasar sakmono mbiyane. Sakmono mbiyane ora dibuka belas. Staples mubeng nek 40.
Aku apa njukuk piye. Ya ngono kuwi ya kreatif to, Mas. Kreatif apa aku wegah. Wegah piye? Aturno panuwun karo Pak Supangan. Iki sing dagelan larang Pak Guru ngono. Anu kaya sing ning Cincan lho. Pak Supangan, matur suwun Bapak. Ihi ngono. Dadi rasa hormatmu karo Pak Supangat. Pak Supangat, matur nuwun. Ihi. Awake kene ihi ngono. Ayo. Ngono kok jere pamite anake nang omah ayah kerja ya. Wis tuwek kaya isin aku. Rasa seneng banggane. Sak bangga-banggane wis tuwek wis kanggo Ya ora apa-apa, apa salahe ora salah kok so. Aku ya. Iya, matur nuwun Pak Supangat, sampun ditimbali mriki. Ihi. Oh. Anu saiki Ya sok bar bodo, ya saiki no. matur suwun Pak sing ndi Pak Supangat. Ngerti kok. Jere wis kenal. Menika lho panjenengan Bapak Supangat. Lah. Jenengan to, Pak? Heeh. Masalah. Lah nyapa? Ora Lah. percaya kowe kita. Lah aku ora ero, mau takon gene sandal. Hak amit Pak aku ngono. Kowe ora sopan karo Ora Pak Kades. ngerti. Kowe ora sopan kowe. Lah ora ngerti to, Pak. Lah rumahmu sapa? Piantune kan sederhana. Sederhana. Oke. Ora Aku ngetokno to, kemewahane. Nggih. Mulane ora ngetarani nek kowe Pak Kades. Nggih no. Lah mbok kongkon piye mau? Amit Pak niki betakne sandal. Lah hujan lho to. Ya hujan ora ngerti. Ngapunten lho Pak nggih. Iya mau kata-katane. Matur suwun Pak Supangat, sampun nimbali kula mriki. Ihi. Oh. Lah tambahmu dhewe kok. Matur nuwun Pak. Kok Pak Ihi piye ta kowe iki? Lagune sing apik ngono. Lah nggih sing penak lho. Matur nuwun Pak Supangat sampun nimbali kula mriki. Lah kula mriki kok Ihi. Kula Ihi piye to? Kula sampun nimbali kula mriki. Pak Supangat. Pak Supangat mulai jijik. Kok iso jijik piye to kok iso? Aku dhewe isin lho. Awake dhewe kudu ngalembono. Nggih. Sing nimbali sapa ya kuwi paling gak awake dhewe iki napa kuwi ngumbulno. Nah, Paling gak kowe njunjung Pak Supangat. kowe ae aku gak kuat. Tegese ora diumbulon njunjung anu gak, Mas. Maksudnya sawangan Pak Supangat iki Pak Kades iki piye? Ya ngono kae. Maksudnya Pak Supangat iki ben ketok mekan lho, Mas. Keidop to. Pak Supangat. Tumon Kades kok dikedop piye Jare men bareng. kita makan. Maksudnya Pak Supangat itu di dalamnya ada apa? Ya ada jeruan, ada wis umum lho, to. Aku kok guding suwe karo kowe kok. Gedingnya apa? Pak Supangat lho piye no wonge? Ya ngono kae. Kok iso? Mbah Mas mbuh kowe diomongi wangel ngono Lah kok. kok ngerti mbok omong dhewe. Mugi Pak Supangat tansah pinanggih bagya mulya hayam-hayam tentrem uripe panjang yuswanipun. Amin. Supangat pun wonten artine. Supangat. Su menika wujudipun syukur. Pang menika mapan. Ngati semangat. Wonge seneng syukur, Nggih. uripe mapan, tur nek mergawe semangat. Lho, Arya ki kinarya japa, Mas. Kados kula. Dodok. Asma kok Arya, Mas. Mari ketemu udan adem aku, Mas. Iki nek udan cangkeme lunyu. Dadi kaya linet. Asma Kinarya Japa Ya. enten sejarahe kados kula Mas Ardi. Kula riyen nggih enten sejarahe. Nggih, nggih. Kenapa kula dinamakne Dodok? Jenenge Dodok niku enten sejarahe. Biyen bapak kula keloro-lorone pengen mergawe ning Kalimantan. Njaluk dongane wong wedok, lair procot dijenakno Dodok. Oh. Kuwe biyen yo nek sejarahe le. Wong kowe pas lair kowe aku jagong ning omahmu. Aku. Iya, Kowe karo aku tuwek ndi to? tuwek kowe. Lah dek kowe jagong. Anu bapakku sing jagong. Lho lah iya ngono lho. Kenapa kowe jenakno Komet? Kenapa? Biyen keloro-lorone bapakmu le, eling-eling ki. Kene gak kowe ora tak omongi. Biyen bapakmu keloro ki bakulan bako. Ibumu bakulan lemet. Lahir procot jenengno Komet. Bapakmu bakul bako, ibumu bakul lemet. Lahirmu jenengno Komet. Dong apa ora kowe? Dong. Ha iya. Tanggoku ke berarti ya ngono. Piye tanggamu? Sing bapake bakul apel, Ya. ibuke bakul loli. Ya terus.
duwe anak lanang. Tak tuapuk kowe ape elek kowe iki omonganmu. Ape jorok kowe mesti. Kowe kok pikiranmu rono. Lah bapake bakul apel, ibuke. Ya kaya kowe mau lho. Loh, lan aku kan jelas. Komet jelas bako, bapakmu bakul mbako, ibumu bakul lemet. Duwe anak komet. Kowe dungane wong wedok dijenakno dodok. Heeh. Lah kowe apa? Bapake bakul apel, Heeh. ibuke bakul loli. Lah duwe anak lanang. Tak buat cok tenan kowe. Apa omong jorok ta kowe? Ora Lah apel karo li iki mesti ngono kuwi ya ta. ora duwe anak lanang jenenge Teguh. Lho, Lah kuwi bocah ya putih resik ganteng. lah kok ora jurus to, Mas? Mbok kon jurusna nanti. Lah apel karo li iki mau kok. Lah lho lah ya ben ta wong kowe ra duwe anak kok. Sing duwe anak karo bakul apel karo bakul loli kok. Lah kaya dijipuk Purwokanti ning guri ku Sing to. ngomong Purwokanti sapa? Wong anak ra melok ngopeni jenakno Teguh aku karek kono to. Piye to bisa? Lah bapake bakul apel, ibuke bakul loli. Ya mbok ben timbang bakul narkoba. Angel omongan karo kowe iki. Angel aja omong. Lha ora omong piye wong ditimbali mriki ora oleh omong. Salah ya nek nimbali. Ambemu iki acarane merti desa Wis sing ngerti. kabumi. Sing keduane hari jadi desa Tugurjo. Maune ra dadi berarti. Duh, kok maune ra dadi piye to? Lah iya. Ulang tahun. Wah, happy birthday to you, happy birthday to you. Itu ulang tahun biasanya kan ngono to. Maksudnya desa iki ulang tahun lho. Lah iya. Wong anakku ulang tahun kowe tarik amin to. Lha iki desa. Wah, dan sing nyebul sapa to? Sing ngebul puting beliung. Wapuk lambemu kowe. Kok nesu dicak omong-omongan. Nah jelasnya piye to Mas Adi? Empuh piye kowe. Ambal warso. Ambal warso. Ya yes. Ambal warso desa kaping 120. Oh. Wo piye dongamu apa kok wo. Yes, muga-muga iso 121 nek, 122, 123. Nggih aja lali nggih, Pak. Tetep nanggap wayang nguring-nguring nggih ngurup-ngurup. Betul Mas, betul. Wong Jawa ki mandi, Mas. Iya. Kayak lagi nyun sewu nak jenengan kali dinten yang lalu kan ada namanya peristiwa gerhana. Oh, fenomena alam. Grahana bulan. Iku nak wong Jawa biyen apa wae. Lah sing duwe urip-uripan kuwi digugah nek bengi. Heeh. Pamane kaya duwe pitik angkrem. Ditek Ana grahana. Paling tidak dikandani. Dikabari. Sing duwe sapi. Sapi ya sapine meteng ya dikebuk. Pipi sapi ana grahana. Ya apa ora? Bojoku ya tak kebuk. Kebuk. Bakokok. Lho, bojo kok dikebuk bakokok iki maksudnya napa? Enek grahono. Oh iya bener kuwi. Bener Mas. Enek sing tak kebuk mancal ya nek. Apa dikebuk mancal iki? Maratuwaku. Anu, maratuwa turu ya. Lah ngebuk piye? Maratuwa. Enek grahana. Lah kok malah del. Nomor tuamu apa meteng? Enggak. Tapi tenan kok Mas. Nggih. Lek enten grahana fenomena alam Ya. napa nek ulan-ulan ngeten iki. Betul. Biasane donga napa mesti mandi tenan. Mandi. Saestu. Nyatane nyuwun sewu kula buktekne. Kula wingi nyuwun sewu donga pas enten grahana kula ndonga. Nggih. Salat. Napa malih? Alhamdulillah. Ulane ngeten iki. Ulane ngeten iki. Bulan September niki. Ulan September nggih pas grahana kula wingi lho. Niku mandine mboten karuan, Pak. Nggih. Anak kula kalih alhamdulillah. Nggih. Sing setunggal dados tentara, setunggal dados polisi. Alhamdulillah. Perkara bar ndonga kula Pak. Ndonga pas Gumun. grahana. Pas grahana. Kuwi mandine donga kaya ngono kuwi, Mas. Anakmu lek SMP karo SD lho. Kok dadi tentara karo polisi lho. Bojone dadi kok. Luas sing percaya sapa? Nyatane ya saiki tugas lho. Tugasnya ndi? Tugasnya mlaku. Apa Di ini lho Agustusan mlaku turut ratan. Karena apa lo Mas? Tapi ra terima dadi tentara, dadi anoman ya iso. Mas. Sementing arep dadi to, Mas. Suasana dingin, ayo diangetno ya, Pak. Ayo. Anu Mas Dodo. Iki mau dongane apa? Didongakne muga-muga desa Tugurejo dadi desa sing gemah-gemah. Wis tak wis didongani apa ora memang? Lho nek dongae mbok nangkap kiai ngono lho, Pak. Mosok Nangkap dagelan kok kon dongakne. mosok wis. Sampean ki lali apa nglali? Ora, aku mah kok urung krungu sing tembung Baldatun Toye Batun Waro Bun Kopur. Lah kuwi iso dhewe. Jarene dhek Pak Kiai. Loh, iki nggih niki Kiai. teng nyuwun sewu teng Bojonegoro. Nggih. Nek ajeng magriban kok mboten enten komet, mboten sios magrib. Susah. Iki sing ngisi jeding renek. Padasan Padasan renek. Lah niku
Sing biasane ngonane apa kabar kae apa ya iki? Lho, iki nek masalah nyuwun Apa sewu. kabar? Apa? Adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa kabar? Saya apa kabar? Jadi Pak Dalang ki alirane apa to jane? aliran sesat. Wong adan kok apa kabar iki piye to sampean? Dan ora oleh digo guyon. Ora oleh. Oh. Piye to sampean ki? Walah. Tapi kan kowe yo tau guyon mbek marang tuamu. Ora guyon kae tenan asli ya. Lah adan nek malah kleru kabeh. Wong grogi kok. Redeg. Dadi Dadi mantu anyar. anyar. Kowe dikongkon adan. Kono mambu mudin ya. Oh, dadi Kelihatan Marang tuamu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh. Lah iki bener. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, iki bener. Asyhadu an la ilaha illallah Allahu Akbar. Telok aku tekonane. Wah, ya lah mung tak rungokne apa kabar ngono, ora kaya kuwi mau. Allahu Akbar apa kabar piye ta sampean kok. Tapi tenang lho, Pak. Sajak derek maratuwa. Maratuwane kan mudin, Pak. Asli niki mudin. Oh, mudin bagian apa, Met? Bagian apa? Boleh pitik, Pak. Mudin bagian opo? Bagian mudin kok mleh pitik tapi ya to. Ya umum mudin bagian ngono kae. Lah ora nek sing ndungani kan Pak Mudin randungane kan ora halal. Mboten sah. Mboten sah. Nyanyi toh? Nyanyi. Weh, Sing kalau Mas, sing suasanane religi dhisik engko terus menghibur. suasana dari religi. Sing religi sik engko terus sing lagune Pak Opik lho. Ra re ra. Oh, Tombo Ati. Tombo Ati. Tombo Ati nggih niki. Aku lali gitu. Sing piye tapi? Enak ilir-ilir. Lir. Nadane napa Mas niku? D lek. D apa C? C. W. Ya WC to Mas W. Keduren. Nadane rendah sithik. Ora. Le. Malah kleru. Kurang dek. Kurang dek. Lir. Kendean. Geden. Oh, tak cipok kok. Mike dites dhisik to, mike dites ngono. Cek testing. Dites. Testing. Berarti ketes terus dibanting. Lah, ngono lho. Tes. Hadirin lan hadirat. Pak Sirin katoke nglorot. Lah, Bisa iki kok plak-plek e. lha kok iso teko Pak Sirin katon njoro. Yo mosok guyon aja terus kene nang ngarepe umum mbok kene apa piye kok. Apa cek urip to, Mas? Duh, piye padano kowe? Ngapa? Kowe tak kenekno ora piye-piye ora duwe. Kowe kok ngece aku ora duwe maksudmu apa? Lho, Sik kene- Mas tak urus iki. Wis toh ayo. Maksudmu apa? Sik kita urus tenan iki. Apa? Permono e. Ada permono piye to? Lah aku teh bodoh gak duwe maksudmu apa? Lah kowe nyitakno lagu mbok rilis ngono. Apa? Lagune. Netes banyu neng mangkok pelawak lemu jenenge totok. Ya. Banyu ngombe pitik awake lemu pilik. Tenan to, Pak? Tenan to, pengen ngece to, pengen nyek to. Apa? Kowe pengen nyek aku to? Nyek piye? Nek wong lemu anune cilik ngono to. Lho aja ngaku. Aja ngaku piye karepmu ya kowe to. Malah Asem aku. aku. Aku kan muni cilik. Ora angue yo anune kuwi. Lho, kowe tapi wis nggawe lagu ki wis Lah kowe sing permanen. dalan kuwi kok Kowe kan gur gaweng to. galung dasmu tamu. Kowe ngece aku. Apa? Wong lemu kuwi anune cilik. Lho, aja ngaku. Wong lemu aja ngaku. Aku ora ngaku tapi kowe wis menuduh aku. Lho, aja. Pencemaran nama baik. Lho, ngono kok mencemarkan. Kowe berarti padha karo ngece warga kene. Pak kene apa nek sing lemurane kok. Sing lemu-lemu anune cilik ngono to. Ora iki lagu. Ora kok so. Ayo Mas. Ler. Urung kok so. Nadane lho dipasno. Cek. Ler. Masa sampun? Ya. Sampe ya. Kuwi introne.
tombo ati apa ki intro tombo ati tombo adari rari ra. Raine kaya jaranan. Kowe kebantengan to malah. Banteng nyerongkol ndasmu kuwi. Aja nesu ditangkap kok nesu. Ora nesu piye kene wis tombo ati kono jek rari rari ra lho. Nyanyi wong iki nyun sewu lho. Selain ana awakmu, ana aku. Iya. Bintang tamune kan nggih kathah. Ya. Ayo di celuk Tanjake. sing apik. Ayo celuk MC ni MC ni. MC-ne. Kowe apa aku? Kowe ae suaraku kurang pas. 250. Oh alah. Dagelan material iki. Materialistis kowe dagelan kowe. Anu, kono instrumene kan muni, instrumen. Pokoknya musik apa ya? Ya. Sing serem nek iso. Ojo barongan. Pokoknya serem. Rock. Instrumen. Pelan-pelan ya instrumen. Oke, baik saudaraku semuanya. Terima kasih untuk Bapak Kepala Desa Pak Sumangat Tugu Rejo supaya benar-benar berdendang tentunya. Supaya Tugu Rejo benar-benar bergoyang. Tak panggilin yang satu ini spesial untuk Anda tentunya, Cok. Salah satu artis divanya Jawa Timur Indonesia. Assalamualaikum. Enggak, gue tuh. Kowe MC malah cengengesan to kan? Lu MC dangdut kudu enek guyune. Guyu yang guyu tapi kuwi kedawan. Guyu ki sithik wae, sementing kata-kata dan modulasi. Sithik ya. Kata-kata dan modulasi. Oh. Sithik wae. Baik saudaraku semuanya. Supaya Tugu Rejo benar-benar berdendang. Supaya Tugu Rejo benar-benar bergoyang. Tak panggilin siapa dia. Salah satu artis divanya Jawa Timur Indonesia. Soalnya kan Siti. Don wong ora tau kena kata to. Mataku kena itu. Kowe berbadok apa, Cok? Barokah. Barokah piye kena moto. Cak gojrok kecake. Kali-kali tak idun. Kancane matane kok dituni kok. Ayo. Kagetan kae. Masa to? Apik lho kuwi. Wonten sinten punika? Yang satu ini untuk ada Sosai. Kilo. Sepote, Cok. Yuk, Sampai lagi. keras. Yuk, dung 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 tak dung tak dung tak dung Apa perlu, Mbak? siap krek. Pak, Mas, Ya, iki ketok latah iki. rada. Nama siapa? Aku Susi. Susi. Coba kita latihan baris berbaris. Komet sebelahnya Mbak Susi. Mah, Udah deh, mah. kok meteng. Dah. Sing ngapain jodoh Sing kuwi ngomong ngono ki sapa? aku. Sing meteng ki wedok renek, lanang meteng ki renek. Ayo redan. Coba semuanya siap. Urung. Urung. Duh, ucul. Apa kuwi ucul? Mbok apano kuwi? Apa? Kowe sapa ya? Mbok mencolote kondi to ki mau. Nah, kowe kok cilik men. Saya tak benakne ya, Mbak. Lah modus. Modus. Wah, wong ora tau enek bener e. Siap, gerak. Kepada seluruh penonton, gerak. Kowe dhewe ra cetha to, Dot. Kowe cetha. Kupingmu ra krungu to piye? Lho, wah. Kepada seluruh penonton, hormat, gerak.
krungu. Krungu nak iki. Lah iya, kepada seluruh para penonton, turut dek. Rot, krum masuk ngene. Cangkeme gejala. Tegak, krek. Tegak, krek. Maju satu langkah, jalan. Mic-nya dipakai. Perkenalkan, nama siapa? Susi. Rumahnya mana? Blitar. Yang tegak. Iya, Blitar. Diampun ini. PBB itu tidak boleh pelan, harus tegas. Ngono lho, ora apa-apa. Kementerian dipisui. Contohnya ngene lho, kayak anggota seperti ini. Iya. Coba, yel dulu. Mana matamu? Matamu. Sing kaya kuwi lho, angkatan. Mana matamu? Ini mataku. Lah mataku. Lho kuwi matamu dhewe iku lho. Lah jare Mana matamu? lah mataku. Kowe jawab, ini mataku. Ini. Ya, ngono. Karo aku nduting matane siapa? Ya matamu dhewe. Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku, matake. Khususnya iki tanggapan rene PC. Ora apa-apa. Engko diganti moto. Ganti piye? Tahu tak ganti kucing di sentri Mekan. Mana matamu? Ini mataku, mata kiri mataku, mata kanan mataku kabeh. Ngono lho, Mbak, contone. Siap nggih? Sing tegas, gak boleh lemah. Nyun sewu Mas Ardi nggih. Kula genane. Nggih. Susi siap? Siap. Mana matamu? Ini mataku iki. Ora usah diculek, Nduk. Kok malah mbok culeke dhewe. Mata kiri mataku. Mata kiri mataku, mata kanan mataku, matamu, mataku. Oh, matamu dhewe. Mana matamu? Ini mataku, mata kiri mataku, mata kanan mataku, matane takmu kuwi, matamu dhewe. Ngapi ya to? Iki ta ayu tapi kudu misoi wong ketemu dhewe. Lah kan wis kiri kanan lah iki. Oke, perkenalan untuk semuanya. Nama siapa? Nama Susi Rumahnya mana? dari Blitar. Masih perawan atau sudah punya suami? Sudah punya suami. Alhamdulillah. Iya. Ye. Oke. Oke, terima kasih. Maju, yang laki-laki maju. Sing lanang to modele. Kok ya sing tegas lho, Mas. Kok Makasih. Maju, satu langkah. Komet maju. Sing tegas to, Le. Maju satu langkah, jalan ini. Tek, srep, ngono lho. Maju satu langkah, gerak. Tek, srep. Nama siapa? Komet. Rumahnya mana? Apa itu kau? Kesel Pak, kesel. PBB kok jeng ngurusi panganan iki. Nama siapa? Komet. Rumahnya mana? Bojonegoro. Anaknya berapa? 2. Istri berapa? 1. Nama siapa? Apa? Aduh. Sebagai anggota kok telinganya kurang peka toh. Telingamu gak Wes sing peka. gak jelas lho. Gak jelas piye wong peka sing apik toh. Aku lo yo iso Gerak, mau. toh. Nama siapa? Nama Susi. Rumahnya mana? Dari Blitar. Anaknya berapa? 2. Jelas. Kowe maju. Nama siapa? Komet. Rumahnya mana? Bojonegoro. Anaknya berapa? 2. Istri berapa? 1. Nama istri siapa? Randang tak teko. Manusia kopok kamu ya. Lah Gur, ayo Pak. Aku ya bingung. Pendengaran harus jelas, Mas. Lho, kowe masih aku ya bingung. Jelas sehat tak jasmani dan rohani. Maju. Siap. Segrek. Segrek ki apa e? Siap gra. Nak dirungokno keduduan segrek. Segrek pelem. Ora, kowe ora tau ndelok pacaran nang TV kok. Tapi ku tak dol. Lho. Cah miskin kok pengumuman. Siap. Kaya tunggal sing rut sancada. Rut. Nah, gerake kan rut modele ngono. Iya. Segrek. Coba perkenalkan namanya siapa? Saya Dodo, Pak. Rumahnya mana? Bojonegoro, Pak. Anak berapa? 2, Pak. Istri? Istri 1, Pak. Istri mana? Anak saya yang satu masih SD, yang satu SMP, Pak. Lah mana? Yang satu pinter gambar, Pak. Lah mana? Yang besar itu suka tamasya, Pak. Alah mana? Istri saya cantik loh, Pak. Alah mana? Loh, gemar sekali membaca anak saya, Pak. Alah mana? Wong kene ra cedhok kok dhek cuwet. Alah mana tok kok dijawab lho. Ayo nembang karo Mbak Susi. Nah, ini Piye to iki? ulang tahun kemerdekaan yang ke-80. Ke-80. Lagu-lagu perjuangan dulu Nggih. diawali dengan deklamasi. Oh, ngoten. Nggih. Oke. Lagune dari Yakinku Teguh. Suweneng ana diumpani. Deklamasi dari Mas Dodo, Nggih. Mas Komet dan Mbak Susi. Oke. Siap, Mas, Deklamasi musiknya. nanti kalau sudah bertiga Dodo, naik Komet, lagunya
Kene lagu Mars 45. Siap. Oke. Oke. Syukur tapi halus ya Mas. Aku Syukur, deklamasi. lagu syukur. Memperingati kemerdekaan RI yang ke-80 tahun, saya persembahkan deklamasi untuk semuanya. boten ngangge anu. Ini Indonesiaku, engkau adalah jiwa ragaku, engkau adalah negaraku, akan kubela Indonesiaku sampai titik darah penghabisan. Indonesiaku, berkibarlah Indonesiaku, berjayalah Indonesiaku. Tepuk tangan. Aku bangga untukmu Indonesiaku. Oke, tepuk tangan. Terima kasih. Tepuk tangan, tepuk tangan. Pak lo Pak. Kok dikongkon deklamasi malah melok Pladen iki kocruk to piye. anu segone Mas, segone kayak Lah kowe iki lho kowe iki gak mireng dawuhe dalange to piye? Deklamasi. Kok deklamasi? Sing rewang yo ben diurusi kono to, sing apa iso kok kene rono ya aku ya melok Platen ya sebagai dagelan universal kok. Kula sampun deklamasi Mas. Oh, nggih. Saniki Mbak Susi. Mbak Susi. Susi yo. Apa iso dek sekore MI dek. Madrasah Hidayah. Pahlawanku, kau korbankan jiwa dan ragamu untuk kemerdekaan Indonesia. Pahlawanku, jasamu tiada tara. Oh pahlawanku, aku bangga kepadamu. Yes. Tepuk tangan. Api. Jan jiwa nasionalisme nih. Nah, saiki sing kae. Ayo sing iki. Saprawi. Pahlawanku. Ndak penak blas lagune iki lho. Kok ya sing tegas. Sing tegas Oh, ngono. ngono lho. Kaya kanca-kancane mau lho. Kita bukan satu saudara. Satu saudara toh nyapa bukan satu. Ayo. Masa aku ya bate wong kene. Ya bener terus so. Dalange umpan tak pangan ora dipangan. Ayo. Inilah deklamasi akan dipersembahkan Oleh Cak Komen. hadirin yang berbahagia, kita tampilkan Pak Komen. Jangan tepuk tangan. Aja dosa tepuk tangan. Yuk, siap Jiro lu. Pahlawanku. Engkau telah mengorbankan dawa buntute untuk negeri yang tercinta ini. Engkau telah ser. Lagune kok ngono to? Enek pahlawan dadak digoyang buntute barang iki pahlawan apa? Lagune gak sesuai, aku deklamasi ra iso merasukno. Sing sedih. Suwedih pol. Oke. Pahlawanku. Kau korbankan jiwa raga awakku rumas demi bojo loro. Pahlawanku duwe bojo nom. Kau diomongi sedih. Jane pol sedih ora ta we? Oh sedih. Sedih. Iki lho mari Mas marah. Yo tak sedih. Sedih Rasa Mas. sedih. Yo ndang. Pahlawanku. Kau korbankan jiwa ragamu untuk satu nama Republik Indonesia. Kami generasi muda udah kowe telek. Ana wong jar. Aku seneng kok. Ana wong jar. Lah iya aku seneng mulane aku muni telek. Kan sopan kowe. Kok iso? Nembang duit Pak yo. Lagu perjuangan Maret 45. Yo. Dadose. Yo. Sing 17 niku nggih. Nggih. Oke. Yo. Hey.
Merdeka! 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 Bersadar pulau-pulau satu menyambut menjadi satu, itulah Indonesia. Indonesia tanah airku, aku berjanji padamu menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Merdeka! Niki lho Pak, diperingati hari kemerdekaan luar Terus biasa. ngaten iki lho, lagu-lagu nasional perlu digalakkan lagi. Mergo tahun-tahun ini banyak lagu yang kurang mendidik untuk anak putune awake dhewe ya ra? Iya iya iya. Mungkin nek perlu awake dhewe kula kali Mbak Susi ajeng duet lagu nasional. Oh nggih, monggo. Monggo katresnan apa sejati. Katresnan sejati kok nasional iki piye to? Anu Kuwi lagu campur sari kok nasional. daerah kene lho, daerah kene. Oh, lagu lingkup daerahmu ngono lho Iya, kok. iya, iya. Ngono lagu nasional. Pertama piye to? Katresnan sejati. Ya pertama piye? Kawit isih. Yen aku katresnan. Ya lagu katresnan piye to, Bang? Katresnan sejati ya, Mas. Katresnan sejati. Kali Mbak Susi. Kalian Mbak Susi, Pak. Oke. Eh, Musiknya siap. Kleng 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 ya. Iya iya iya. Katresnan sejati ki nyeritakno pasangan sing lagi berbunga-bunga. Bunga-bunga. Mula niki kedah lho, ngaten lho, Pak. Nggih. Ketok chemistry-ne enten. Chemistry-ne. Adep-adepan, Mbak. Trek. Nah, madhep rono. Sampean nyawang Mas Komet nyawang Mbak Susi. Tangannya dipegang, tek. Nah, terus kamu berikan kata-kata manis untuk Mbak Susi. Oh iya. Kata-kata kayaknya kayak cinta. dirayu. Dirayu. Iya. Pernah sekolah SD ndak? Ya pernah dong. Pernah belajar tambah-tambah? Ya pernah. Kurang-kurangan? Iya. Gak percaya. Lah kok gitu? Nah itu buktinya ndak ada kurangnya. Yes. Pengen tau, Pak. Susi, Lek Iya, engko saya. medolanan sekolahan kok aku ora. Terus. Mas Adi ya iso ngaten. Iso. Satenane. Engko. Isa tapi rawani. Nyapa kok gak wani? Urung merdeka deh. Susi, Iya sayang. kamu tahu ndak bedanya kamu sama bakso? Loh. Apa sayang? Kalau bakso itu dikasih kuah. Kalau kamu dikasih muah. Ah, so sweet. Yo. Katresnan sejati. Oke. Yen aku kan Alah. Halo, bersama napa niki? Sampeyan Arga Kencana. Arga Kencana. Arga Kencana. Riyen ate gadah grup Pak niku campur sari. kok mulah malah to Pak sampean? Lah. Biyen ki opo sing lapangan? Biyen yo Arga Kencana. Ah, ora. Apa? Opo no? Laras kademen no. Ya ora. Enak ya campur sari laras kademen lho. Lah nek kadung keterautan tau berarti. Yuk bersama Arga Kencana. Kencana. Asik. Asik. Ayo tombo adem. Arga Kencana yo. Ayo dong. Ayo yo. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi
dodong dodong. Harga kencana yo. Ukur rejo luar biasa. Wasik. Janji tresno disekeseni lintang-lintang ing tengahing wani ati nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah bengi ambaika kesing ati tepu jane dinangendi omongan wis kang kanthi-anthi yo Rama Sojo sira nelongso aku tako gendong tresno langan asmara gawe sewu rasa nambani ati ujiwa Kang Mas Tangramo atimu aku setya ngenteni pisan kamu Rasno suci mandio rahayu Rasno suci mandio rahayu matur nuwun Arda Kencana. Kencana luar biasa. Sekarang Istimewa. beralih jadi bu guru dan muridnya. Pas Dodo karo pas Komet dadi murite. Lah iki kan anu SD. Aku gurune. Gurune Gurune niki sing kono kudu iso nyauri pitakone bu guru. Kene, Nah, rono kene. Mbak Susi. Injil. Ditakokne langsung kan Iya. bu guru. Gulu. Guru. Nah, kono kok sing jawab ya, karena sekarang edukasi basa Jawa ki wis akeh sing ditinggalne. Leres Mas. Ah. Saestu bocah jaman saiki wis padha ilang jawane. Matur. Ya. Yen esok kromo inggil Enjil. Sing jawab Mas Dodo karo Komet, sing takon Enjil. Mbak Susi. Jadi kromo inggil ya anak-anak. Sudah siap semuanya. Sampun Bu Gulu. Oke. Nggih Bu Gulu. Ya, Bu anak-anak Gulu, Bu Gulu. diperhatikan apa Iki anak-anak? lho, kancaku Tono rupane kok tuwek ya Bu Gulu. Iya, Padahal tuwek. Padahal ketuaan Bu Gulu. Ojo Tono ya Ya, Komet. coba. Dodong. Komat wajah ketuaan Bu. Ya. Ayo Bu Gulu. Nyauri
yen esuk sugeng enjing yen awan sugeng siang muridé jan apik tenan iki yen sore sugeng sonten yen bengi sugeng dalu maju iki Bu belum Bu diparingi ndi matlo iki mek kromo inggil matur piye oh bukulu gak iso ngene lho Iya. diparingi matur nuwun ngono ya diperhatikan Iki ketoke diparingi kuwi jawabe matur murid kurang nuwun. vitamin iki ketoke stunting iki Diparingi apa dah? matur ngono ya Nggih. matur Matur diparingi. diparingi matur nuwun ditimbali kalih sinten. Duh. Ditimbali Matur dalem, matur Matur dalem. lah ngono Lah ngono. ora kuwi kok sok Lah piye tuh aku malah uamet to setelan sok iki. ngenteni kono sik lho ngenteni ngenteni bu guru ben takon Bu guru ya ora tang tes. Bu guru. Aku pengen pipi. ya piye to iki Pipi sik ya ta aku ya. Engko lagi diparingi ya. Kowe tau guyon ngene katut sak ampas-ampas. Burung popo kok wis pipis Bu Gulu. Bocah, dene ta sekolah kok. yen liwat Nderek langkung lepat nyuwun pangamuten. pangapunten Lah aku ngomong apa? dimutno lho sapa sing gelem ngemut Bu Gulu kowe apa ngemot sapa? lah ya kok ngemut yen liwat derek langkung yen lepat Nyuwun pangapunten. dung dang ding tak ting trut nah kesal Iya, Praktek nek. cut, Ayo cut, murid-murid dung dang dranggen tak tung crut. Nah, Ngene lho tungene tung danu Pak, dung dang ding dranggen tak ting crut. Mari gak penak. Iya sing ra penake kene. Aku pengen ngepasno kono kok ora pas. Nah, aku Oh iya. Tung dang tak ngene lho, crut. Tuling tindang. Ding ding dranggen tak tung crut. Ya, pas ya ra. Iya, sing Oke. pas. Yen liwat ya kari dhewe. Yen liwat derek langkung yen lepat Nyuwun pangapunten. dung dang dranggen tak tung crut. Gurune mosok ya melu. anu kesetrum Murid tok ae no. Pak, aku, Pak. Ndang ya iki. Aku kudu ngetrut, Pak. Tuling dang. Yen liwat ya. Nggih, Pak. Ya bu gurune takon. Yen liwat derek ayo langkung nawi lepat Nyuwun pangapunten. Tuling dangdut dranggen tak tung crut. kok enggak pas to Mas Aku jane wis kudu trut. piye to Bu Gulu Bapak Kades ser ngecrut napa mboten Lho. Ya, Mbok menawa Mbok menawa kan adem-adem Betul. nggih to nggih bapake heeh. ser ngecrut kados Pak cak tentara, Mbok komen lah ngersane tembang sing Nah, tung crut ora trut ora apa-apa mate nembang duet napa nah request. nggih duet request napa Pak? nggih nyuwun Betul. lagu ibunya Betul request. yang sebelah kiri masnya hah wewayangan apa nih Saya mbake kuwi anake kon gugah kuwi. Hah? oke sesideman ibunya bokong semok oh wah sing anu akeh Kowe sampean bokong sema sampean. Ya. Siji-siji bokong iya sema. bokong semok Disiarne sik Sampean, Mas Dodo, disiarne no koyo disiarne kok penyanyi dangdut sing ning kalau panggung megah. kan nyar nih
Nanti dituruti nada sesegeman wewayangan. Coprat, moncrot lho. Minggir ocrot moncrot. Ibu. Yo ngalah Bu, atas, Bu. Bu. Atas bis jelas positif. Mriki lho, Bu. Teles kok. Nggih. Mbak Susi. Hei, dalem. Mangan bokong semok to. Heeh. Jajal sampean goyang saithik bokong semok. Yo. Siap. Ya. Bokong. Tulindang, tulindang. Wis tulini bandut wis. Oh, gak kowe mau. Bokong semok, semok, semok kala bokong semok. Rambut disanggeng. Sampean sing nyanyi, sampean goyang dhewe ngono lho. Ki piye ta iki? Oke, siarne sik. Sampai bawah. Siarne lagune. Di antara wayangan bokong semok bokong semok saja. Karo apa makanya? Ada si Sediman. Oh, si Sediman. Heeh, minangkani Oh, bapaknya. diaturne karo mbak-mbak iki. Heeh. Maju. Bokong semok. Semok kala semok kala semok. Rambut tikel. Bawah. Lah masa pas ngene? Matnya apa? Gak tangguh istirahat sih. Lah nyapa kok istirahat? Lah iki lho pas posisine ngene. Kowe ora ngrasakno weh. Rasane piye? Wah, penderitaanku. Lah kowe menderita nyapa? Wis to sing ngrasakno aku. Ndang gake. Sik tak ki diurus sing bener to. Aja mbok urus kok kaya kelangan apa ae. Ya gentenan ki bokong semok ngono lho. Kowe apa iso? Iso to? Salah. Bokong kabeh no. Bokong kabeh dasmu. Dah. Ayo. King Kong semok. Bokong semok. King Kong. Rambut disanggeng. Guri pakaiane ra. Bokong semok. Bokong semok. Alah semok. Rambut digelong. Gelong. Gelong digelong mere. Sapa biyen keparego mesti ngomong. Ganti kono. Ganti. Kono. Aku. Ya. Hihi. Nah. Ya. Ini pas ini sih. Sini sembarang wis ta manut sak kowenake. Ah pengen. Aku kowe joget pada Pranowo bangkeanmu ra nek to. Yo. Yo, Nendi. Bokong semok, Mbak. Ayo. Ya. Ciro lu, yo, Mas Susi. Bokong. Semok kala bokong semok. Rambut disanggel yang nganggut cocok. Kala bokong semok kala bokong semok. Bokong itu sapa semok rambut digeleng digeleng mere. Sapa biyen keparego mesti ngomong. Sing ngene-ngene mau lho. Aku nek aku no oke. Bokong. Iso, Kak? Iso kloket-kloket. Iso. Pertama, ya ta? Iya ta? Dengkul. Dengkul kayak gini. Maju. Weteng munggah. Ngene. Nah, ya. Nah, menika jombit. Kalau olahraga. Ya, Ya, dijajaki. nangani pamundutnya ya. Nggih, bokong Nggih, semok. bokong Dados, semok. Cok. Ya. Harga kencang. Suwasi. Siwala kesing kok belok Dedem. Hei. Aduh.
Terima kasih Tugu